Hanoto baris nyawiciku mulung dampyak dampyak kumbregut lampai pinarung krapyak watangan gadi ku melar ngebagi sorak nyokumu Aris Joko Sang Larasati. Makaryo angluri budaya bangsa ngure hetai dodo Rojo Mure Karto Harjo
Satya kumuruh rumangan kirang-kirang coba kata tandangan kakak kumreka lero parna coba karyo angangkat karyan neng projo mure Kartoharjo. Oh lah bucah esa bata rupa budaleng wadya kumura kumangan kirang-kirang coklatnya ketandang aja wosamak tosiyoko doma karyo angangkat karya neng kojo mure Kartoharjo. Hei ceng kowe ngerasa macem-macem ora kuampleng biar pusen. Oh ya bata rupa budaleng wadya kumura rumang cumang kakak kum mereka lero pernah wosamak to siyoko kumakaryo angangkat karya ning projo mulai Kartoharjo. Oh iya leh disiapno leh yo langkone dinggo si Bendrong soale. Oh eh iki mlakune alus iki nerak tak nggokno wis jan yo tenanan. Lah persis ya walah walah lele wis sing sabar ya ton nak ngopeni kuwi ingon-ingonmu sing kaya kuwi ya sing sabar nduk sing sabar ya akange ya piye ya ngono terus becah kaya ngono ya kuwi apa le sing mbok gawa le aja cedak-cedak ton kecaplok tenan wingko ono iku. Heeh. Kalau sakitnya di sini, sakitnya.
Ya. Ayo. Sakitnya di situ. Larense. Lho, lha iki sing ngisor kok kaya ya obah-obah apa iku? Lah. Lah iya. Injih. Mriko ingkang jengkaraken Sang Larasati ingkang peparap anak Mas Bagus Kucing. Lah, kucinge sakmono gedine. Terus mangane gre iki sepiro? Sing bayar sapa? Inggih, mereka sampun paripurna, akhiripun jengkaraken Sang Larasati.